menang kok kalah yo dikawon iku iso malah ndongake kalah iki lho Paman Raja mula kados mekaten tandangipun lho Kakang Mas lah yo katone jagone dhewe saya kendhu aja suruh tok ingon niku sampun saestu sampun wah telas kathah niku Pak omong nggih mboten gadah pekewuh ya lungguh ngadeg entek imbuh lah ya ing atase kaya ngono lho sajak kowe ora duwe tenaga yen nganti kalah sido dadi kere tenan awake dhewe merga totoane iki entek-entekan mawon surak iki mawon supados piyambakipun tuwuh gregeti Bilawa aja ngisin-isin iki Bilawa ayo sing kuat Bilawa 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 Raden mbok menawi menika ingkang dipun kersaken Bathara Brama Kakang Semar ya nggih paduka ing sampun ngasta pusaka Kyai Bramastra menika dados sarana sumilaking pedhut nagari Wirata kula mireng tembang rawat-rawat tujaring mbok bakul sinambi wara ingkang nami Rajamala niku kena lara luputing pati sedina mati ping 7 paribasane namung menawi dipun cemplungaken wonten Sendang Watari menika saged pulih kekiyatanipun kepara saya wimbuh kukuh adigayanipun Kakang Semar mangkono nggih mila monggo Den sampun ngantos kedangun pusaka Kyai Bramastra menika kalepasna ngener dhateng Sendang Watari menika dados jalaran nyenteng-nyentengi jejibahan kang Raka Bilawa ya ngestokke dawuh Kakang Wata kaya mangkono mentang langkap sinendangan Warastra Dibya nenggih kedhi Warahatmala titis olah kridaning lepasing jemparing nadyan Sendang Watari adoh pitung pendeleng gajah parandene nyong lepasaken jemparing angener manang Sendang Watari cememplung pusaka Kyai Bramastra mesem kedhi Warahatmala
Yai Rupakenca wonten dawuh Kakang Mas Yai Rajamala jengkelang nanging kowe aja samar awit ana saranane kanggo maloyake kadangku Rajamala cemplungke Sendhang Watari mesti bisa bali urip Rajamala Wadyabala gotong li wis kagotong Wadyabala saking Kadipaten Kincapura Aninggih Ri Sang Rajamala griya cinemplungaken wonten ing Sendhang Watari. Sendhang Watari wis cinemplungan Bramastra dening Sang Kedhi Waranala. Dadak sakala sareng Ri Sang Rajamala cinemplungaken ora bisa waluya jati temah nirmala nanging kepara dadya lebur kumandhane Sang Rajamala kagiat saking Caka. Yai Rupakenca iki sapa pawong ana menungso salah gawe iki sapa wanuh wani nyedhaki Sendhang Watari ngerti marang pengapesan Yai Rajamala Sendhang Watari sing banyune bening lah kok saiki malah mulak-mulak kaya banyu umup wandane Yai Rajamala ora bisa bali urip kepara lebur dadi lebu. Wah sapa iki jagone kalah botohe maju ora trima. Culika wong Wirata labar waja kenteng kawat nyatane wis suwung kawula Wirata sing padha nonton wis padha bubar mawut sar-saran nanging aku ora bakal lali ingkang jalari patine Yai Rajamala jago Wirata sing jeneng Bilawa goleki sak ketemune monggo kudheraken. Bilawa, madep! Bilawa, madep! Bilawa, sasat ora tak kedhepke mripatku pelayune Bilawa ki ana kene iki. Inggih Kakang, ini kok ora ana ya. Mangke klintu anggenipun mirsani ora, mripatku isih awas. Angger gedhe dhuwur rambute gondrong, aku genah Bilawa. Wong
wong atus iya aku titen oh gede dhuwur rambutnya gondrong kuwi genah Bilowo nek kamu ngenten gede dhuwur gondrong niku dudu kae Bilowo ki godhek wong simbar jojo kae mau lanang ra ayu wah culika iki Bilowo kowe aja ndelik ayo ketokno kewanenmu aja bungah dupeh bisa ngasorake Kyai Rajamala ayo yen nganti kowe ora ngetok aja takon dosa Wirata tak ora arek wah wah sing tak goleki ayo hop no hop hey hop hey wah yo wah hey hop ah hop hop wah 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 ah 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 wah oh right out out aja kesuwen oleh murid yen kesuwen oleh murid ndedawa dosa mbok menawa iki dadi jalaran patimu ukut jagatmu tentrem swasana wirata Gonjang kancing langit dalap-dalap katon lirikin sanging sang mawe kandrung sabarang kang dulu ngir moyak mayik nggonku resik ana sak cedhaking beteng kidul wetan kene iki ana pawongan kok padha turu pating klekar yen pancen iki wong keserakat
pancen aku mesake marang kahanane pawongan kang padha turana ning kene tangiya mara ayuh mapanana Praja Wirata ora ketang mesti lut nanep ana Wirata aku kang bakal larapaken ngersani Sinuwun Prabu Matswamati pawonganku ya aja padha turu ana dalan kene pawongan lho ana tumbak kang tumancep ana ing jajane pawongan iki lho kagiat risang kabiarang tenanggul dinembet gembet susang reknaning bawono batobat tinemune iki bangkene wong kang wis padha ilang nyawane lan ora pangling iki Gustiku Kencaka rupa Kenta